ora kok aku gawe gelo atimu. Ning umpama kowe iki tresno karo aku, gek aku kamangka wis tresno karo Ika. Yo Ka. Lah menapa panjenengan mboten iso bandingke antarane kula kalian Ika? Yo nek bandingke gedhe kowe. Jenengan mboten seneng ingkang gedhe menapa? Ya seneng. Ning ra pawakane ngono. Ning ra pawakane. Dicondro Ika dicondro. Ki Ki apa? Apik Ika ngene lho. Apike nggo ngendi sebutna? Lho. Lho piye? Mlirik Ika. Panjenengan niku nek ya nek genah, lemu ya lemu aku, gedhe ya gedhe aku, nek karo Ika padha karo ora nganggo kasur lho. Kok tekan kasur barang. Lah nggih, panjenengan nak nggih mengke nek ajeng nikah, nek ajeng bebrayan, tak nggih bubuk mboten. Ya kala-kala. Lah nggih rak nggih nek kalih Ika rak ya cilik to. Apa jenengan marem? Lah ya ning rak jeneng katresnan iki rak ra iso dipeksa to, Ten. Lah nggih ning mbok jenengan mang delok, masa ayune kaya ngene kok ya ora gelem. Lah apa kowe gelem apa piye? Nah, rak tenan to. Kok ora ya gelem to nggih? Ah, pemain kok ora tetek iki ngopo lho. Kowe nek yo muni tetep aku ora iso ngono. Lah iya, tetep aku. Lah iya dengkul memlocot. Maksud kuwi ngene. Dadi apa? Umpamane kowe iki tresno karo aku. Nggih. Apa ya kowe gelem tak wayu? Wah, lho kok tetep. Kok diwayu? Lah mula kuwi lho. Pikiran kuwi. Nek gelem rak lumayan. Lah napa panjenengan mboten sakit milih salah setunggal? Apa kudu loro? Lah wong aku sing ditresnani ya bebas to. Lah nggih mbok dijajal sik tresno karo aku perkara karo Ika mengko. Dijajal? Tenan. Iya. Kan jajal ya, Pak. Pak, hah? Kan jajal. Ya, aku melu. Aja ora gelem Den Mas Bro. Total PT matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya karo mbak-mbak sing cantik-cantik ya sing bengi iki ora kaya biasane nok ngagem busana kejawen ning ora lali nganggo kerudung ya panjenengan ya dijumbuhke karo swasana dasare inggih milat ya kuwi SD Muhammadiyah Pakel ya program plus ngayu Jakarta milat ingkang kaping 53 tahun ya 53 tahun iki menungso lumrah ya utawa jalma ya wis menep penggalihe wis manjing
mongso-mongso sepuh ya tegese wis arif lan bijaksana panjen ya bener. Tema milat ingkang kaping 53 mempersiapkan generasi yang berkarakter melalui rasa asih terhadap budaya daerah. Lah iki iki arep ming saukara kaya mengkene iki ning jane jero banget dadi tegese lan jero ingkang dadi artine ya nok mempersiapkan generasi yang berkarakter melalui rasa asih terhadap budaya daerah. Yo. Mula budaya daerahku ditanamkan semenjak dini, semenjak ana ing SD men padha tepung karo budayane awake dhewe luwih budaya daerah. Iki ditindakake dening ya kuwi SD Muhammadiyah Pakel program plus Ngayu Jakarta. Yo. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan menghapus ya kuwi opini masyarakat yen to nuwun sewu akeh sing padha ngarani kula nuwun mapunten. Yo. Yen Muhammadiyah kuwi ora nate gelem sambung rapat bab budaya. Lah ana ing kene iki pancen wis di hapus dening SD Muhammadiyah. Lan aku uga ngaturake wis marang Mbah Makaping-kaping awake dhewe sowan ana rene ing SD Muhammadiyah Pakel. Nanging uga ing UAD uga ana ing sekolahan-sekolahan Muhammadiyah liyane wis bola-bali ana. Ya tegese iki dadi bukti pancen SD Muhammadiyah kuwi pancen tresna marang budaya. Ya lan gatekake marang budaya jumbo karo temane mempersiapkan generasi yang berkarakter melalui rasa asih terhadap budaya daerah. Contone sore mau akeh para-para siswa-siswi ingkang padha jejogetan jumbo karo budayane awake dhewe. Pancen bener ngono. Iya. Matur sembah nuwun karo panjenengan Bapak Kepala Ibu Kepala Sekolah. Ibu Menik Kamen 3 mendorong siswa, guru dan warga sekolah untuk meningkatkan pemahaman, penghayatan dan pengamalan ajaran agama Islam. Yo. Meningkatkan sarana prasarana sekolah yang menuju sekolah berprestasi dan melaksanakan 7K yaitu keamanan, kebersihan, ketertiban, keindahan, kekeluargaan, kerindangan dan kesehatan untuk mewujudkan sekolah adiwiyata. Mula ora aneh nek para siswa-siswi SD Muhammadiyah Pakel iki yo pancen pinter-pinter tenan. Uga ana program plus. Yo. Kuwi program sing bocah lulus saka SD Pakel iku wis apal ya kuwi 30 juz ya saka Al-Qur'an kok. Ya kuwi ngendikane ibu kepala sekolah nalika semana ya ping pindho iki awake dhewe sowan ana ing sekolah dasar. Ya iki malah dadi tuntutan tumrap awake dhewe mergo sing padha mrisani iku ora mung piyai sepotok piyai utawa siswa-siswi sing usiane masih di bawah umur akeh sing padha mrisani. Mula mau ngendikaning bapak sing paring pangandikan ana ing mimbar mau paring dawuh wayang iki kejaba minangka dadi tontonan ya dadi sarana media dakwah. Ya pancen bener ngono. Iya. Mula awake dhewe kudu ngati-ati nek ngadepi bocah cilik-cilik iku ndak malah tiru-tiru sing ora prayoga. Sing ditiru sing prayoga wae, sing becik-becik wae no. Ya pancen ngono ya mak. Mula wis diati-ati lambemu iki wis diati-ati. Aja nganti tetel bitinge ndak contonge jeplak. Lambemu ora malah ngomongke contonge wong tuwa. Iya. Mula kudu diati-ati tenan. Iya, ora badi ngopo. Heeh, nganti karo Pak Wawali Kota mau dingendikake. Iya. Mau bengi sowan nang SD saiki sowan nang SD awake dhewe iki dalang sekolah dasar. Iya. Ora masalah nok, nah aku iki datang sekolah dari ora masalah, ana sing tekang undang aku ya ora masalah, sing penting uang masuk. Ha iya. Kudu manjing ajur-ajur wong sing jeneng wayang iki saiki wis fleksibel kok. Iya, fleksibel ya mak. Iya dienggo apa-apa kena. Nek mbiyen wayang kuwi ya jaman kunane wong piyai Jawa dienggo tradisi kaya ta merti desa, merti dusun lan sak piturute. Iya. Ning saiki wis ora, saiki apa-apa wis mlebu ning nggon wayang lan iki adhe matur nuwun iki tanpa pepindhan. Nek ning sekolah SMA wis bola-bali, ning kampus wis bola-bali, ning malah arang-arang lho iki ana SD keparang nimbali karo pergelaran wayang kulit ku ya arang-arang banget. Iya, pancen ya ngono ya mak. Iya, mulai iki mujudake swijining kanugrahan iso memperkenalkan wayang kelawan para bocah-bocah, para siswa-siswi sing lenggah ning SD Muhammadiyah Pakel kene no. Iya. Mergo ora ketang sesithik ngelmu wayang ki mlebu ana ing pelajaran basa Jawa nek isih ana. Ya. Ya isih pancen ana. Iya, pelajaran basa Jawa iki kadang kala
pertanyaane kowe malah angel-angel ora jamak-jamak. Yo. Mula awak dhewe ngaturake panuwun lan ndedonga ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Yo. Muga-muga dhewe Muhammadiyah pakel ngene saya ngrembaka, saya kajuwara lan luar biasa dene taun ajaran 2020 iki wis entek kuotane no. Wo. Wis kebak dadi wis ora ana iso nitipi anak ana SD Muhammadiyah pakel. Nek gelem inden sok taun 2021. Wo iya ya Mak. Iya, pancen saiki modele inden. Yo. Wong nanggap wayang iki ora inden 6 sasi ora entuk dina. Yo. Ngono lho. Heeh, dadi ya Pak kudu inden tenan nek mengancang-ancang nanggap wayang kok sesasi 2 sasi wis kentekan dina. Oh iya ya Mak. Iya. Mula piagaku ya tak nehi program Yoga Plus. Iya. Plus ra nyaur. Ah iya. Ra popo nak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pindhan. Heeh, ya karo diwaca lawala-nawala sing tumiba ya ana pira. Sementara iki lagi beberapa. Iya. Nderek nyuwun lagu Caping Gunung. Bu Cangik ngatur Pak Wakil Wali Kota, pimpinan PDM, Kepala Sekolah SDM, Pakel, Warga, PWKS, sarta para lenggah sami nuwun. Oh iya, sapa? Penyanyi Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul, Bapak Imawan Wahyudi. Oh iya. Luar biasa penyanyi rawuh ana ing papan kene no. Pendak-pendak wak dhewe suwan ana ing Gunung Kidul penyanyi ora tanate kantun, ora tanate keri, mesti rawuh, mesti ngestreni sewijining pengareping praja ingkang tresna nyaru wayang kulit ya menyane Bapak Imawan Wahyudi iki. Ya panjen bener ya Mak, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ado-ado saka Gunung Kidul rawuh mrene kepareng ngestreni milat ke-53 SD Muhammadiyah Pakel kene no. Ya. Dene angka loro. Assalamualaikum kula Fajar. Oh nggih, wala kowe wis kaya entuk job malah Fajar. Ya iya. Ya wis ora apa-apa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Haah. Ayo diaturake mboko siji mboko sithik no. Ya. Karo sinden-sindene awake dhewe iki, iki mapan ana ing lapangan Sido Kabul. Ya. Sorosutan. Wah, jan. Wis ora nang ndi-ndi kacarios atur Bapak Ibu guru mbiyen kula menika sabaripun wonten Sorosutan mriki mila kula tepang kathah sanget kan warga Sorosutan mriki. Oh iya ya Mak. Iya mau. Mula nek aku reoni ning mburi kelir mau gayange ra jamak-jamak. Iya. Ana sing wis ganti untune, ana sing wis kancaku mbiyen wis tuwa-tuwa banget no. Iya. Wah, jan wis ya syukur watone sedo sehat kabeh. Ngono ya Mak. Iya. Ana sing rambuté ra ana wis werna-werna. Ya rupane wis do malik. Lah iya, lah aku mbiyen sapa mrene ya sadurunge duwe bojo saiki wis anak-anak telu mula ya karo kangen-kangenan karo warga Sorosutan Sido Kabul kene no. Ya ora dadi ngopo Mak. Heeh. Ning mau ana sing protes karo aku. Ayo lakone mung sumarmbon kan padha wae mangan. Kowe aja ngece kowe aku. Aku tak gawe beda iki aku ya ngono. Nontono aja cerewet dumeh untune anyar aku ya. Iya ya ora apa-apa. Ya sungguh tak delok. Ae biasa karo kanca lawas ya ngono kuwi omongane no supaya akrabno. Iya. Iya pancen bener. Heeh. Yo sindene ana pira? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 edian bengi iki jan luar biasa. Lain daripada yang lain biasanya aku nggo sinden 8. Iki 9 no diaturake. Iya. 9 diaturake. Heeh, jan ayu-ayu nganggo kudung kabeh. Iya. Sipno. Iya, pancen ya bener kaya Mak. Iya. Karepku ya sinden ki ya ngene iki. Lah iya jan ketok manis-manis. Ana sing dikudungi ya elek ya ana. Sing endi? Kaya buntelan semangka. Sing pinggir dhewe kae apa? Iya ya. Nyat sing bener iki kudung kuwi iki dienggo menutupi aurat. Dadi nek gadis nek perempuan itu hatinya bersih, hatinya suci, kuwi tetep dikudungi apik. Ae kae atine elek. Are dikudung ngono kae malah
kaya semangka dibrongsong. Iya, dicolong maling. Iya ora apa-apa, Mak. Ayo diaturke dhisik saka Pak Imawan Wahyudi saka Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul, no. Iya, matur sembah nuwun Pak Imawan kepareng rawuh. Uga matur nuwun karo Pak Wali Kota Jogja. Iya. Eling, kowe isih ndek utang. Iya. Utang apa? Kowe arep nyelaki apa piye? Jaman semono iki lagi tekan setengah 11. Kok bubar sing ngakon sapa? Lah wite nombangane wayang Kukudanan aku ora iso nyambut gawe. Kelir Kukudanan. Aja kabeh dibiyuke keluputanku wong. Kae sing gawe panggung ya panitia. Sing jeneng panggung wayang ki sok meneh aja rejing. Mergane apa? Mergane payone pas karo panggung. Nek eneng udan mesti tampu banyu mlebu kabeh. Tur panggunge mesti dhuwur. Nek panggunge niki panggunge ukuran 12, linggawe payon ukuran 16. Nek udan ora bakal ketampu ngono. Oh wingi jane ya engko gak sing gawe udan kowe. Ora. Yen tak lali-lali kok pokoke. Iya. Wis semprene karo Pak Wali Kota ya urung dibel meneh aku lar wayangan sok kapan. So anggere dibel, lho, jik dek kapan to Pak kula kok kesupen nggih. Tahun wah kesuwen Pak bayar meleh aku ya. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Heeh, tepung ngampe karo Pak Ariyadi karo Pak Heru. Iya, matur sembah nuwun. Ayo, Wi. Neno neno neno. Monggo, Mbak Tiwi. Iya, merono. Durutke ngaturke pamundutan saka panjenengan Bapak Imawan Wahyudi. Iya. Saben bengi ya. Saben bengi nyawang ko dasare saiki SD, saiki ora kaya SD dhewe mbiyen kok, Nak. Iya, mbiyen pelajarane ming sing paling terkenal ming cah telu. Sopo? Budi, Wati, Iwan. Heeh. Kok iso? Ini Ibu Budi, ini Ibu Wati. Saiki ora bocah cilik SD iki saiki beda kaya mbiyen. Anakku kelas 2 SD omongane Inggris kon. Wah. Anakmu? Heeh. Edian kok luar biasa. Aku yang gumun, cah Amerika kono iki umur 6 tahun ini ngomong Inggris pinter banget kan? Cah ngendi? Cah Inggris kan? Ayo wong-wong kono kok. Wong kono nek ndelok wong kene ya gumun ana bocah kok omong Jawa pintere ra jamak-jamak mbok nganggo sirah mak nek omong. Ora atos ta kowe iki omongane. Yen memajang, ayo Mbak Agnes. Yen memajang mong karo janur kuning tang tang tung yuga nawala tiba. Selamat ulang tahun yang ke-53 SD Muhammadiyah Pakel, semoga sukses dan berkembang. Oh iya. Kula nyuwun frahmen diiringi gending sinom nyamat. Oh iya, ingkang nyekar Mbak Tatin Lestari Handayani. Sing dikarepke frahmen apa iki, Nok? Ya, ya mbok menawa frahmen ketoprakan. Ya salon-alon mengko. Heeh. Sembah nuwun. Ya. Kembang wae. Monggo Mbak Ika. Jane iki sing dikon mayangi dudu aku lho, Nak. Oh. Panitia iki jane ngerah Ki Sumaryono. Oh.
ning gandeng Kisumar ngono njaluk 120 juta ayo. Jalang larang lan yo ayo mulo strimo aku wae 120 juta kuwi komplit komplit karo mikul diesel. Yo jejere Pak. Sing ora iso ngendang to rokeh. Yo. Lah kuwi adil, adil sing moho. Raga wayana. Ngancik. Ngancik. Di negara di Nina Sunda. Ya, bajing loncang. Monggo diaturake, yo. Jaipong, yo. Thank you.
matur sembah nuwun. Ya. Mbak Ayu ya kepareng ngaturake. Heeh. Ki mengkari dua pamundutan nok, dua pamundutan saka Mas Bendol Sugianto Semanung Gunung Kidul. Ya, ning ki ra ana lagune. Oh ya. Lah iki sing siji saka penyenane Bapak Sudiyono Pakel Baru. Oh ya. Piyai kene sajake Pakel Baru ya. Nyuwun framen ya. Diiringi gending Sinom Nyamat. Oh ya, ingkang nyekar Mbak Tatin Lestari Handayani ya. Diaturake mak. Iya, iki framene framen apa? Aku dhewe ya urung dong. Ya. Karepe kepiye? Sinom Nyamat. Ngono ya, Mak. Iya, monggo. Mbak Tatin, yo Tin, mudhun. Ya. Dirampungke iki lagu-lagune no. Ya, mengko gek teruske lakone ya, Mak. Iya. Lakone lakon wigati. Ya, iya. Ci, Pak. Oh, wis to. Ya, iki pamundutan Sinom Nyamat. Ya. Ning nganggo framen framen apa terserah kowe arep golek kanca sapa. Ya. Sapa? Sing arang sing wis arang. Heeh. Ayo Kin, Solikin. Penyakitmu kudu tok lawan kowe, ya. Rasa wedi. Ngono ya, Mak. Iya. Awan waras kok anggere arep mangkat nyambut gawe kok masuk angin. Kuwi ming psikismu sing kena. Iya. Kuwi cara berpikirmu sing kena. Pundi, Pak? Hah? Pundi? Kono kok pundi apa to? Lah wau tuturine wonten permen wonten. Hah? Wonten permen wonten. Framen. Oh, framen. Oh, ya wis. Sing lara iki kupinge barang. Ya ora apa-apa. Heeh, karo Tatin. Iki suradane kula, Pak. Apa? Surada. Sutradara. Agi niku. Sutradarane aku ora surada ora. Nggih. Ya, sutradarane aku. Ya. Kowe arep dadi apa? Kula sik digandrung. Oh ya. Ora kowe gandrung? Ah, mboten mawon. Ya sing digandrung kok terus tadi nembang Sinom Nyamat panjaluke kuwi. Ya. Ya. Nek kowe arep kepengin digandrung ya kowe dapukane sing mayar wae ora usah dadak sing werna-werna. Ya. Kowe Den Mase Broto Tatin Suminten wis kaya biasane wae. Ya. Lakon liyane apa ora ana? Eneng angel no, angel. Ya. Sing apa lagi kuwi ngundamel aku barang bingung. Ya, monggo. Ya, tutuk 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 tutuk. Ten Mas. Pipi piye? Kok pipi piye? Apa jenengan ki gagap to, Ten Mas? Ora. Ora jare ini panjenengan lara-lara napa to? Ora lara aku. Lah. Janipun kenging menapa? Ya mung apa, Pak? Pesikis. Ya apa kok anu pokoke alasan to kowe iki mengkon mikir aku ming mergo awak kula do lungkrah ngono wis wangun kok ketoprak kok takon sutradara iki iso dibandemi wong delok oh piye jenengan kira menapa to Den Mas aku kira ngopo-ngopo ora ngopo-ngopo kok kula mireng kabar menawi panjenengan menika nembe sakit kuwi rak ming kabar sing kabur. Berarti jenengan sehat nggih? Sehat walafiat. Oh nggih, alhamdulillah menawi panjenengan niku sehat. Alhamdulillah. Den Mas. Piye? Saestunipun kula menika ajeng omong. Among omong. Panjenengan ngapa lho kok gagap terus? Omong ngono kok omong among-among piye? Omong. Angsal? Aulah. Kula ajeng bloko kalian panjenengan ning mbok nyaket mriki. Ha iya iki rak wis cerak to. Lah kene kan kurang caket. Iye. Saestunipun kula aku isin arek ngomong. Kalian
Piye kok? Temas. Lendas-lendus ki. Piye? Lama nikah. Kowe ngopo? Tresno kalian panjenengan lho, Temas. Tresno karo aku. Inggih. Ora aku walik kok. Kok ora aku walik? Panjenengan nggih tresno kalian kula? Ora. Lho, pripun to, Temas menika lho? Ha iki critane aku kudu ora tresno karo kowe. Heeh. Aja ngomongke crita ngono kowe kok. Ketoprak kok ngomongke crita. Yo Pak yo. Heeh. Mbak Muron. Kowe kaget no yo meneh. Aku tresno karo kula tresno karo panjenengan. Boleh langsung muni. Minten ngono dadi kanu dramane kecekel baleni tin baleni. Kowe tresno karo panjenengan langsung muni. Minten ngono dadi kaget ora kok. Iya. Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan. Loh, minten. Apik iki semua. Lah napa kok sajakipun kaget? Kok iso kowe ngomong tresna karo aku? Lah nggih nika merentul saking ati kula lho, Den Mas. Merentul? Nggih. Gon ngendi? Gon mriki lho, ngen mriki. Ngono ya. Subroto kok cengengesan. Gon mriki. Iya ning aku ora iso nampa katresnanmu. Lah kenging menapa to, Den Mas, kok mboten saged? Aku kuwi wis duwe pacangan. Aku kuwi wis tresno karo sawijining wanita. Sinten? Ika. Ika. Jenengan tresno kalian Ika? Hooh, nek wis ra apa-apa. Tenan iki. Asline jenek. Tenan. Kowe gelem ora ka? Ora. Ah ya wis. Ra gelem ya wis. Eh, tak omongi. Cemploki jenenge asli Ika. Wis tak telusur neng kono neng. Sejarah ketoprak kono jenenge asli Ika. Dadi bener kuwi ra apa-apa. Bener. Ra apa-apa terus mau ki ra apa-apa. Mbok jenengan ampun damel gelone wong wedok lho. Lho. Ora kok aku gawe gelo atimu. Ning umpama kowe ki tresno karo aku, gek aku kamangka wis tresno karo Ika. Yo Kak. Lah menapa panjenengan mboten iso bandingke antarane kula kalian Ika? Yo nek bandingke gedhe kowe. Lah nggih, lha panjenengan mboten seneng ingkang gedhe menapa? Yo seneng. Ning ra. Ning pawakane ngono. Ning ra pawakane. Dicandra Ika dicandra. Ki Ki apa? Apik Ika ngene lho. Apike nggon ngendi sebutna? Lho. Lho piye? Mlirik Ika. Panjenengan niku ora ya nek genah, lemu ya lemu aku, gedhe ya gedhe aku, nek karo Ika padha karo ora nganggo kasur lho. Kok tekan kasur barang? Lah nggih, panjenengan nak nggih mengke nek ajeng nikah, nek ajeng bebrayan, nak nggih bubuk mboten. Ya kala-kala. Lah nggih rak nggih nek kalih Ika rak ya cilik to. Apa jenengan marem? Lah ya ning rak jeneng katresnan ki rak iso dipeksa to, Ten. Lah nggih ning mbok jenengan mang delok, masa ayune kaya ngene kok ya ora gelem. Lah apa kowe gelem opo? Nah, rak tenan to. Kula rak nggih gelem to nggih. Ah pemain kok ora tetek ki ngopo? Ora ya muni tetep aku ora iso ngono. Lah iya tetep aku. Lah iya dengkul memlocot. Maksudku kuwi ngene. Dadi apa? Umpamane kowe iki tresno karo aku. Inggih. Apa ya kowe gelem tak wayu? Wah, lho kok tetep. Kok diwayu? Lah mula kuwi lho. Pikiran kuwi. Nek gelem rak lumayan. Lah napa panjenengan mboten sakit milih salah setunggal? Apa kudu loro? Lah wong aku sing ditresnani ya bebas to. Lah nggih mbok dijajal sik tresno karo aku perkara karo Ika mengko. Dijajal? Heeh. Tenan. Iya. Kae jajal ya, Pak. Pak, hah? Kae jajal. Ya, aku melu. Aja ora gelem Den Mas Broto ki tetek kok ya. Aku tetep ora gelem. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Kepiye-kepiyekno? Kepiye-kepiyekno? Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Tresno kuwi ora iso dituku. Ora kena dituku. Nganggo apa wae? Nganggo apa wae? Lah kok sik omong aku terus kan? Heeh ya. Nanging ijolan wae apa, Pak? Mah. Den Mas.
nanging tresno menika jalaran saking kulino lho. Ora mesti. Lah nggih mesti nipun nggih ngenten niku. Omong ah. Piye? Jenenganku nek wis kulino karo aku, kaya iso dadi seneng karo aku, yuk gelem karo aku nggih. Lah ya coba. Lah kleru meneh. Emoh kok lah ya coba, lah ya coba. Coba. Ya. Anggur jiwa. Anggur jiwa sari mengulangi ngagami ora tresno ki ya biak-biakno tetep ora gelem. Lah nek kula tresno kalian panjenengan lho. Ya engko umpamane ora dadi piye? Ora dadi ya didadekke. Umpamane kuwi tresno to? Heeh. Ning aku ora. Terus umpamane kok meng umpama terus to ya. Oh to iki. Kok ora ana jluntrunge to? Lah panjenengan iki mbok dirasake, didelok dhisik. Deloan raiku, deloan wujudku. Kurang apa? Kok ora kurang? Lah gini ya kok mboten tresno kalian kula sebabe napa? Teme sebabe Ika. Mbok Ika dilalekke dhisik. Ayo to, mbok dijajal dhisik to. Ora, aku ora iso napa. Jenengan ki wong urung jajal kok wis muni ora iso mbok. Iki ora geret-geret ngene iki gejobo nek sing geret ki Ika. Waduh. Ana ning bayanganku. Apa iso ming bayangke tok iso? Ming karo bayangan iso? Iya, iso. Aku kulino mbayang. Pokoke aku ora iso. Hei. Hei. Apa den Mas, aku lagi takon cakepan lali e. Iya, takono. Wis. Dahar kalian apa? Karo telo. Kok dahar kok telo iki piye to? Duwe iku telo. Jenengan gedah telo? Duwe. Kula mbok nyuwun. Nyoh. Kok. Den Mas Broto krocok bendho. Kok mengenyon juan. Yo. Apa-apa manut aku. Lah wong kowe iki yo nembang ora apal to. Oh,
dahar jeruk toh? Nek jeruk murung. Lah mending ngono ge ada jeruk panjenengan purun. Ya gelem wong. Wah. Gelem saestu? Gelem. Oh nggih, kula kula dulang nggih. Duncekke, ayo duncekke. Wong sing jeneng Rayu ki mesti kudu nganggo diuncekke. Ha. Menika ten, Mas. Kowe iki rak raedan to, Ten? Lah napa to? Lah wong kaya ngene kok kon mangan. Oh, kleru kulit, lah niku kleru kok nggih. Gene kowe iki nglamur. Panjenengan kok ngonekne aku lamur? Lah kulit kok kon mangan iki, Pot? Lah jenengan doyan mboten? Lah ora doyan nek kulit. Berarti kula mawon. Hooh, Jenengane ngombok apa ngaten niku to? Den manek jenenge seneng kok ya seneng. Ora mbeda karo cah wadon ngono kuwi. Aku ki ora mbeda ning aku ki rak wis ngomong to mau nek aku ki ra tresno karo. Apa blas sithik-sithik ora duwe rasa seneng karo aku? Ya ana nek kowe iki gelem tak wayuh to wong aku wis duwe ikah. Lah ya aja diwayuh, mbok milih salah siji. Ora iso milih aku. Tenan? Tenan. Tak perkosa lho kowe. Lho. Ya nya. Panjenengan niku kok apa-apa nyon ning ora nyoto. Omong tok. Ya coba diteruske. Potol-potol ini mbok tak benake. Kok meneng wae ngopo? Ayo seneng. Seneng. Iki lho potol tenan lho. Apa niate aja arep dibuka-buka ngene iki? Ora kok. Kualek iki lho, kualek. Ya wis men kualek ya iso kok. Mah. Iso nganggo klambi kualek. Kowe ora mbeda aku to. Orang mbeda piye to, Den Mas? Aku saestu lho seneng kalian panjenengan. Lah iya kok kowe terus demok-demok benak-benake barang. Lah ngene niku nek umpami kula demok jenengan asal mboten. Ora entuk wong udu. Ora entuk. Udu muhrime. Udu muhrime. Lah yo nek wong tresno ora peduli kuwi, aku pengen demok ya tak demok. Pengen demok ya tak demok ngene iki. Sak ngarep-ngarep arep demok ngene iki ya entuk to. Ngapa kok meneng wae? Ora iso piye-piye aku. Apa ora iso piye? Ya ora iso wong ora tresno kok. Mbok kuwi arep ndemok ping 3 ping 4 ping 5 aku ya ora arep bales kok. Nek aku ora ditampa tresnane, nek aku edan piye? Lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Jenengan seneng nek aku edan? Ya ora kok ora seneng. Wong aku iki ora tresno kok. Jenengan ki mung ora tresno, ora tresno, ora tresno. Mbok uang ki perlu dijajal, dijajal, dijajal. Ayo engko sik, urung dituku kok. Apa kudu dituku? Nek oleh pira? Tawanine pira? Wanine pira? Lawe. Wah, oleh murah men. Mosok kaya ngene kok slawe lho ora menghargai blas. Korok. Den Mas, panjenengan meniko janjane iki ora seneng iki sebab yang memergai kang. Ora kuwi. Lah ngene apa? Ning aku panjenengan tresno karo kowe, Ten. Mbok aja omong ora tresno nek urung
awak dhewe urung njajal ngene iki mbok omong nek ora tresno ngono kuwi to. Heh. Jenenge niku nek jenenge ngono kuwi nglarani atine wong wedok lho. Subroto mlayu. Nglarani piye? Lah panjenengan boten tresno kalian kula, kula mesti lara. Lah wong aku ora tresno kok. Ya karepmu. Aja ngono kuwi to, Den Mas. Aku lunga minten ngono. Aku lunga kita. Wis tok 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 tok. Aja lunga tok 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 tok. Tok tok tok. Eh, nyeken dum-duman dhuwit sik aja ngono ya. Apik elehmu ngedobrak lumayan e. Nah. Gandeng kowe nggo periksa ya. Ya, ora ora lara wae. Nyambut gawe kok pikeke kae sik mae pemain wedok kae ngono. Heeh. Matur nuwun nggih, Mas. Hei. Awur lho. Serampung ta ora gelem ta iki arep. Koe ngethoprak ora gelem kok bareng bubar kok arep. Cara ngendi kene? Ya arep nekat. Heeh, etok. Sapa? Wis, Mbak, ngaten ya. Kok ndak wektune slanteng kok sing kurang diaturake nggon limbukan ya, Ngger? Ya. Ayo diteruske dhisik critane. Ayo tak dereke, Mak. Tan samar pamaring sokma sinukmaya winayu ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana.